Kitab Ahkamil Haji utawi kitab nerangaken haji. Nyong kepengen 10 tahun. Waktu itu 10 tahun golek ngajreng kepengin banget 10 tahun. Nganti ora kuat tilik anger wong mangkat haji ora kuat tilik. Baline sih kuat mandan tapi anger anu ngar mangkat ora kuat. Karena menggandu enggak duli sarung njeluk melu, menggandu motor berapa kau langsung keblus mlebu jero. Wis pokoknya ngene golek dunia adanya betul ini. Golek kepengin sing luar biasa. Satu saat ya guruku tindak haji, aku sowan. Gak ada duit sak gebung. Ya. Cara ngitung bahilku akeh banget. Tok catet. Kulo Hasan Murtado nyuwun berkah tambahing pendonga mugi-mugi enggal pinaringan rizki ingkang saged nge haji. Tulisannya siapa lenyong? Ya, tulisannya iku ora ganti-ganti ora. Ketulis nganggo huruf gedhe kabeh. Ya huruf gedhe kabeh. Gedhe maning cetak gedhe. Kuwel sodoraken. Armatur ra kuat sih. Ya, sodoraken selonong. Ya. Karo perang kono sak bengket cara ngomongna bocah telung bulan cukup. Nah. Cara ngitungku ya luake banget. Kira ngitung bakhil akeh banget. Nah, kira ngitung lomane tak kurang akeh. Terus orang ngomong-ngomong bali keprat. Ngesuke guruku kondur. Nah. Nyong ra wani tilik. Ojo lah. Kau masih kelesel, melas. Kau ngasuh sih. Kau durasi kesuk subuh. Kau ngasuh di sini. Jangan jeluk tongan-tongan di sini. Tongan mengko. Melas kau ngasuh di sini. Pada zuhur aku sowan. Neng kono lagi ana wong amin, amin, amin. Ya melu. Amin, amin. Ya ora matur-matur wis matur ganu iki. Ya. Ki wong telu, ya. Sing dicungi nyong. Ya. Wong telu sing loro ora dicuci sing dicuci nyong ya wis tinggal lir rezeki sing ngemat haji aja tok dongane sederhana banget ya tinggal lir rezeki sing ngemat haji srentel rumangsa niki gredul nang sak 1 juta nang sak kaya katon mataku kaya weruh duit 1 juta nang sak 1 juta mlebu ngusakku ya gredeg 1 juta ya. Dulu haji kan cukup 60 juta, ke 1 juta kan kaya banget kan haji umpapat. Meh. Ya. Mingser kira-kira 100 meter maring ngene Guse. Keponakane Kiai nek. Gus, jenengan arep medhun sukang motor mabur arep utang gula arep utang duit. Pinten? 10 juta. Kok nggih, tolol. Kan kertaknya 10 juta langsung ke print kanggo 10 juta 100 kalong 10 juta ya. Walaupun itu baru masih bayangan semuanya nang bayangan ana wong rezeki itu jangan dibeda-bedakan apa proweweh ngomong apa bayaran ngode apa dutangi ngempong podo sing penting hakote kabeh rezeki saka Gusti Allah. Angger ora ono rezekine nagih nganti kepesing gak bawa golok sisan ora denehi. Awas tokna duit 10 juta. Bayaran wingi nglunasi kene bayar tetep ora dinehi. Wong ora ono rezeki ngerti. Lah iki kok kur ngomong tok, Gus. Utang duit 10 juta. Nggih. Enjang senen nggih. Langsung Masya Allah. Padahal daftar kan 20 juta. Lah wis dadak 10 juta. Ya. Mengisir maning, telpon, dilelah telpon. Ana wong jemput haji. Ya, terus mana kipan sepengi melek ora turu lho. Halo. Kyai. Ngene tilik wong haji. Sinten sih? Mari min. Sing ngene maning ngene. Nggih, kula ngriku. Krok ya kon ngarepku. Cunge maning iki cungku lagi mandi. Ya, kemocung iki Gus.
utang duitnya 10 juta nggih. Kincungi maning. Sampean biyen haji dibayar nang wong. Siki bayar nang aku. Carane kepripun? Kae, aku tuku mobil 17.500 tak rumah dadi 20 juta, bayar ini 15 baru sangen. 15. Nah, nembe lagi ngomong bayaran 15, si haji balik. Mobilnya teka. Kok guli Allahumma khusus, muga-muga hajateki hasan kabul. Loh, nyong pesen-pesen ora nyong jaluk-jaluk orang kan aduan. Muga-muga hajateki hasan kabul disembatani nang pangeran. Kok tungane kaya gue nang latar nyong ada nggak mayat nang latar. Amin, amin, amin. Kutu melapuk rok, gih. Berarti aku oleh 15 juta karo 10 juta. Selawe ya. Langsung mangkat bareng kanang wangkal, biung lagi sare, cekel sikile ngkur-ngkur. Pu daftar haji. Ngkur-ngkur sikile. Karo sapa karo sapa? Karo nyong. Nyong duite sing kurang 12 juta. Ngono sing genepi. Loh. Loh. Urung apa-apa wis ngomong nyong genepi. Ya. Nyong sing nepi. Subhanallah, terbukti saya bisa ngenepi tur bisa mangkat temenanan karo biyung, mangkat selamat ya, mangkat balik ganti waras ganti enteng. Biyung sing maune rong taun ora iso tanda tangan, ora iso mlaku, ora iso datang bisa mlaku, bahkan tuah pertama langsung mampu untuk tuah. Batire jam 12 bengi wis butuh ngumah. Aku sampai subuh kuwi tuah. Ya. Tuah kuwi tekan subuh. Tuap sang itu sampai subuh. Ya wong nuntun karo dindek. Tak tuntun, enggak tak pakai kursi roda, tuntun dindek, dindek karo nangis. Nangisnya bukan karena kesakitan, bukan karena apa. Ya Allah, Gusti kepenak temen kaya niki nganggo marmer. Lah Ibu Hajar teng watu sing lancip-lancip tenggon anu. Rekasa padha kula kok. Kula kok nganggo marmer kepenak temen, jere kepenakan, jere marmer ini jere kepenakan gak melaku. Subhanallah, ini yang harus kita lihat ya, karena kanggonan punya semangat yang tinggi. Bulannya kok semangat apa ora? Semangat kok Bali, utaknya dijejeli, anu gue semangat Bali. Aku arep Bali mengko nggar wis arep mukim, nggar kitab takribku wis khatam oleh sorogan, tangalimku wis khatam ya dari sawit tak khatam kabeh. Kok bolak-balik pesen mah, pesen apa kiai nyong kon Bali, pesen apa kiai nyong atok-atok arep kon bojo ya kena. Lho. Apa kamu nang gebleg ya? Bukan orang gebleg ya. Dia punya keinginan yang tinggi. Ya. Gua nak bocalan nang si pesan kayu we ngonger anu te pesan akan ya. Wa syara'itu wujubil haji utawi syarate wajibe haji iku sab'atu asya'a pitu pira-pira perkara wa fi batin nusah sab'u hisalin al-islamu siji islam asal kawong islam masuk syarat haji wal bulughulan balik wal aqlulan duwene utek wal hurriyatulan merdeka. Wala yajib mura cipola haji haji al mutasibi ngatas semoga persifatan bitit dalik lawan mengono-ngono kabeh. Wa wujudu satilan wujudu sangu wa awiyati hilan wa daizat inih tajalamun butuh ilaiha maring awiyah wa kot layah tajulan kadang ora butuh ilaiha maring awiyah kasahsin kaya dina wakawakan koribin kang perak min makata sing Mekah lam laku bebutul wa yustarotulan dan syaratakan ayadon apa wujudul ma'i wujudi banyu bil mau dingin dalam pangonan
al-mu'tati kang ditaatakan apa hamlul ma'i gak banyu minah saking oh iya bisa mandel misli kelawan rega standar wa wujudur rahilati lan ananing kendaraan allatiyo rahilah tasluhu kang patut limisli kadue sepadane rahilah kena posisine rahilah apa ora ana siti rahilah apa ora ki ngono ora ana siti mudal lah ana ya wayu starun syaratakan eton pawujudul ma'i Oyster awal limisli bisa pisiroin kelan toko isti jarang tahu nyewa. Hadau tawiki iku ingkan lawan ono sapa sasa wangen iku pena antarna si sahas wa pena makan makan iku marahalatin rong pondokan lebih dari 80 kilo faksra mokolo wila ake nyorokur bolong bolong kilo anu per kilo kilo ake banget malah tontonan kintalan faksra mokolo wila ake wong nebak motor mah burtok benganti pokoknya pegel padahal jauh nomor termapur bolak-balik tawani medang tawani mangan mau minum teh apa kopi jawabannya penak susu sing pernah tawani mau tawani maning Pepsi lah bos selalu sing-sing orang tahu podo karo jalukane kadang gak wetang rica-rica kopi teh campur susu lah campur apa sih campur ya udah sedinom Baksara kod Baksara mokole sawang kontra pada kuasa al masyid silmaku amlau tawara baingkana mokole lamon ono badan siwang wa badan makan terima kadun marahal kurang sukorong kula wa utikawi yun al masyid silmaku lasimu masyidmu pola haju haji bila rohilatin kelawan tanpa kendaraan Wayus tarotu lanti saratake opo konuhu anane opo konu mantane paratu kiro kang tentriku fadilan punjul nganteni saking utange si wong luwe si kang utange si wong tapi aja ngugawe dalil wong yang utange si ake si kreditane besi ake waan maun natiman lan sing ongko si wong ngalik ikuteman pemaun natuhum ongko sesiman muda tazabin dalam mangsa lelungannya si wong wa iya bilan baline wafatian ton turluwi ayton ngan maskani saking umay si wong ala iki kang patut bi gelawan man wangan abdin nasik budak ya liku kang patut bi gelawan man wat tahliyatut tariq lan aman dalane wal murudu te kang den karepaken bitahliyatut tariq unane kene-kene kitab iku amnut tariq aman dalane gondan kelawan nyono bisa bima kelan wingi ora aman jarana mbah corona mayaliku kang pat bikul lima saben pangonan palolam ya mungkin palolam ya aman moko lamun ora sentosa sapa sasu ala nafsi awak sing awak malu te pada si wong au pa au pa au pa bi padha ihi au padha ihi utawa bondone si wong lam yajib moko ora wajib alih sing ora boleh haji haji wa kulo tingi dene bagi musone wa min kanul masir lan kong ngang lumaku iku sabetun tetep bebatin nusahin dalam setengah tulah dari kita mal murotu tawi kang den karepakan bim kanal masir iku ayap koyen to tetep minan sawi sing bata wujud di sate sawise wujud ing sangu warohi latiran kendaraan pemah barang yam keno kang kongang bim dalam mau pa aseru lubaku al mahudu kang den warui ilal haji mari haji painam kana mongko lamun kongang ila si angin teman sedunia si wong iku yahta jebotu li
kotni marhalateni maring mengkotrong pondokan wibatil ayam dan sebagainya pirotina lam yalazam humukora wajib litoroti krono darurat kiana arkanul haji karo syarat haji rukun nenggone haji itu yang sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan. Beda kalau wajib, justru kalau wajib bisa ditinggalkan nenggone haji. Kenapa sih kurang balang jumroh hanya wajib? Makilah aku nengak aku ingin sore nembak ketemu cerita karo seorang kiai ibune sampean rin balangnya jumroh bareng kariku lah. Mriyang gledak cetak nang rumah sakit waktu haji, wong haji gotong nganggo ambulon, tubung-ubungna maring Arafah namanya sudah wukuf. Ya, namanya safari wukuf. Kepenak orang apa-apa kur gledak tok nang ambulon tapi aja nganti kepengin. Kepenak ya, tapi aja kepengin. Malah kayak siki tahun siki jur kepenak banget. Sing haji hanya 40% dari daftar biasa sing gomber. Kemudian wong wukuf nang Arafah kasur bantal lengkap makan 3 kali wulah kepenak ngepol liari mangane wong kana mung kana tuli panganan sepisan kena depangan kuping telu lho yung ayam semene-mene ya iba konto ya so lah kena depangan wong telu biasa kan di biasa anu anggar makan berkat bae tiwit-tiwit ora dipenteng nang ngasuk maning ngasuk maning mengko tekaman itu pun akhirnya ngumpulake pondok ya no pingi urung teng wis tekamaning. Insyaallah makmur cipar-cipur. Nang Madinah ya dicatah, nang Mekah dicatah, nang Arafah dicatah. Dong zaman hajine guruku kencoten. Ya. Tukang cateringnya lagi tulalit waktu itu sebab memang wong lagi kon lakon nganu. Lah zamane nyong kuwargen. Kuwargen. Tekan wingil lebih kewargan maning jatah 3 hari lah kita masih punya jatah masak di Mekah masak ya siki ora masak-masakan lah zamane kok kayane mangane pengen nggo remote kene crut plung rebut cangkem kayane nggo remote dudut krek wis kanggo serba komputer kayane mlakune dirancang sekang hotel maring anu ngadeg tok kanggo anda mlaku apa jenengane apa lebih sih mung ana dhuwur wong nang dalan tok mlaku maring ana lip apa? Apa? Eskapator. Kan jare Sulaiman eskapator, jare Rohma maksudnya eskapator. Ha. Dadi tidak kena mlaku lah. Nang grok los wis butuh masjid. Ngogrok nang kana numpak skuter, numpak Vespa. Ha, butuh maring tawaf nganggo face power. Apa sah? Sah, angel-angel ngapa? Sah. No. Sebetulnya salah sini jero masjid, dene keperak temen. Lah iya emang suruh sulit-sulit. Ngger kepen ganjarane akeh lho mlaku. Lah. Kepen ganjar sithik ya. Ojo mlaku sing perang-perang jero gendong patire. Podho karo kok ben ganjarane akeh, ngajine ojo ngantuk. Aja titik patire kok basi melek ana nyotek turu, ya. Ngaji kok sebenarnya ngaji kok perintah batin kon melek nyong tek turu ya. Kadar turu beda ganjar ya. Ya kadar turu be diganjar ya pura sing seneng turuan sapa ndeleng ngacung tek dongakna muga-muga enggal mlebung swarga. Karena ngantuk gue sedulurnya turu, tulur sedulurnya mati. Lah, enggak mati, enggak melepung suarga. Enggak menikmati ganjarannya ngaji. Penak, Bob? Allahumma? Amin. Waktu melepung suarga kok dimoy. Gelem, Pak, cara gelem. Iku arep pangatun papat, papat rok. Ana wong takon wajibene ana sepirang dina wong ora ngerti.
ngerti orang main takon kaya gue. Ahadua al ihram, siji ihram. Ihram itu ibarat kamu itu sholat takbiratul ihram, memisahkan wilayah haram dan wilayah halal, namanya ihram. Angger wong sholat Allahu Akbar, semua muharramat sholat tidak boleh dilakukan. Ngomong, mangan, melaku-melaku dan sebagainya sudah tidak boleh lagi karena kamu sudah takbiratul ihram. Begitu halnya haji, kalau sudah nawaitul hajah atau nawaitul umrota, kamu sudah tidak boleh melakukan muharramatil ihram. Ihram man niati sate niat ainiatul ainiatul tulis dalam lepu fil haji dalam haji wasani. Adapun yang kedua ikal wukufu wukuf bi Arafah atau ning Arafah, berada di Arafah tanggal 9 bulan Dzulhijjah, waktunya setelah zuhur, sudah namanya wukuf. Senajan kula itu tul es mikirin mlaku sekang ni umahmu kemenyep mlaku tekan adol apa kentang betul kentang ya digorengi betul gulim mlaku tekan maring Arafah pada tanggal 9 bulan Dzulhijjah, sudah kalau dinanti haji sudah haji namanya. Wukuf di Arafah. Wal muradu tingkatin karepaken iku utawi utenge derepaken iku khodrul muhrim hadire wong kang ihram bil haji klan haji lahzatan sedelo ba'da zawali sawzelingsir ba'da zawali sawzelingsir sringenge yaum arafat dina arafat dina tanggal 9 bulan Dzulhijjah wa yaum mutasil sanga min Dzulhijjah sing Dzulhijjah bisarti ayyaku na bisarti kaunil waqifiyah anane wong kang wukuf iku ahlan ahli ibadah maring ibadah la majnun de wong gemblung wala mau manengane de wong kang ayan wala yastamiru lan ora tetep apa wayastamiru lan tetep apa waktu wukuf waktu wukuf ilal fajri nahri temaka maring fajare dina bada tekan subuh kamu masih punya kesempatan wukuf. Sesek banget bujil-bujil kok ora iso mlebu. Mlebune tekan ngono bar maghrib esih jeneng wukuf. Jere pada zawal lho, ya wis pada zawal, tapi kamu tekan nunggu awit ganu nang kana bar tanggal 9 jam 11 awan kamu pulang. Ya ora iso haji. Nah kuncinya wukuf di Arafah pada tanggal 9 Dzulhijjah pada zuhur sampai fajar waktunya. Wasali sute kaping telune iku tawaf tawaf bil baiti ning baitul ning baitullah, maksudnya tawaf ifadah tawaf bare wukuf. Samangan kelawan apel itu sam atau apa yang menghitung tawan janganlah yang tadi akan fitawafin dalam tawafong fitawafin dalam tawafin siwong albetang pet ngania sarihi sangki bene siwong betuloh berada di kiri kamu mustati mubtadian dan kawiti bihajaril aswad yang hajar aswad bahadian terbeneri lawat siwong fi imuri dalam lu makanya siwong fi jamingi bayi sekali batinnya wong palau bata mokolamon ngawiti bihajaril hajar uliani hajar uliani lam yusap mokor datung. Orang datang kan kadang dari mana saja, yang dihitung adalah yang dimulai dari Hajar Aswad. Yang melaku bayimu buka jendela beraki wong loh kadang orang mudung putar arah, balik arah mundur, terus nanti izin lubang sauliyeh, nanti jangan dihitung, dihitungannya dimulai dari Hajar Aswad. Bismillahirrahmanirrahim, sudah praktek bong siapa? Hah? Siapa lapora? Kapan mau praktek? Bulan apa? Ngesuk praktek paning kawakna kaini rom di berang-berang gak ya? Nggak wakaini rom praktek bagaimana orang haji dibisakah pesakan-akan kamu di Mekah mau cukup kumadisit mau serampung ngurusi belasan ngesuk kan gampang ini korang yang mengurusi ini malah berdus minta sebelahnya nyongkap ya terus tak peduli nabu lune kepenak bok sepentingnya resik orang harus ingatkan ngeres kuarp adang-adang oh ngomadang kau dewek ya esuk syukur pada puasa nyura, ngerti nyura
puasa tanggal 10 suara sorene gak ada belasan. Tapi aja ngeturut-turut tok nyambut gawe semuanya resik. Ya, teratak terapih. Dhuwur aja ngeres. Waktu sidin iki pasangin, ngesuk siapi bakul mupeng sing akeh. Tapi tulisi gratis. Ya, ana cilok apa gratis kabeh. Menuju anak-anaknya biungmu pada karpe nang gili, bae. Rata-rata ke orang nang gili. Waro pingu teka yang pate. Iku asa'yu sa'i bina sofa antara bukit sofa wal marwah lan marwah ngedui anak kembar. Anakmu jenengi sofa karo marwah penak ngelangel. Loki lana karo wadun Muhammad sofa karo Siti Marwah. Lu ngelangel kok Muhammad Dalijo ngawur Muhammad sofa karo Siti Marwah lana karo wadun. Oh, kejeneng ngarang dewek. Sab ngato wafatin sing penting anak kembar pora ngacung main gelis jadi lahir loro ping 10 kan bisa langsung 20 gelis ora kesuwen no. Lahir cuk siji kesuwen sab ngamaratin kelawan petung ambalun ya rekasan boten rekasa boten sing rekasa karena semuanya itu mendapatkan rahmat Allah tak kode orang nasi kerasa. Lah kasih itu ada diri sih sebetulnya dokternya kepengen ngodeng ngerti sab ngamar rotin kelawan betung ambalan wasara itu turun dilalah kota yang bayar dokternya yaudah pas suruh saya tak kelangel ayab da'a yaitu ngawiti fi awali marotin in dalam kawitane ambalan bisofa kelawan bukit sofa. Ya Muhammad Sofa, ya wayu telan mungkasi bil marwa kelawan bukit marwah. Wayu sapulan teneto ngapa dia bulungane. Ini ada orang kiai nih, dan sembarangan kiai loh. Mangkat haji pertama nih haji pertama. Singgung dasar kitab tapi kelalen beli maca kitab. Nah, mangkat. Batin wis rampung detung sofa marwa siji, marwa sofa loro terus sofa marwa terakhir pada bukit sofa. Kepriwe sih kok dene wis bare rampung gak asik. Nah. Kalingane dia kemutane sofa marwa detung siji sofa marwa sofa siji, sofa marwa akhire ping 14 batin wis rampung, dekrung rampung nang tengah-tengah dalan nangis nembe kemutan. Uya nyung sing salah. Padahal mikire domai kabeh. Padora bener kue ukur ping telu setengah. Padahal kue wis ping pitu ya telu setengah. Sofa marwa siji, marwa sofa siji maning, tetung siji ya. Oh sofa marwa sofa siji. Loh itu kan sekilo rong on 1200 meter minimal. Loh sofa marwa, iya ri ora karo sol-solan pitung kilo ha? Pitung kilo bahkan sampai 9 kilo bisa jadi 9 kilo pelaku wis kaki-kaki. Loh ini kan Masya Allah. Padahal wis dikena sing kepenak. Sofa marwa siji, marwa sofa siji. Tapi dalah kelalen. Dadi pingake mulane aja keminter. Ya. Wa sofa utawi sofa bikosri kelawan den waca koser iku torpu japali abi kupes pucuke gunung abi kupes bayanganmu gunung kedhuwur kaya gunung Dempa karo gunung Slamet ujar-ujar gunungnya rata marmeran nang jero masjid wal marwa utawi marwa bimatil mim iku alamun tenger alamote el maruf bangunan kang terkenal bimakatone Mekah wa bagi alane si tetep min arkanil haji yang rukun haji pala halku cukur awet taksir utawa nyendek rambut pumpung lagi haji cukur gundul yang resik mulai latihan iku aja meneman latihan cukur gundul ya jadi seret resik usah balik nambe gundul ya kok pikir dong tahan lu ora gundul latihannya gundul anu mau beti batur gundul cun gila pun
Kan latihan zaman warung ngarawal ora gelem gundul. Gila pun ora gelem gundul. Lah ketemu nyong kok gundul. Nyong ketemu gundul akhirnya nyong takoni. Jadi jenengan gundul pernah jadi wedi banget gundul. Kulo ora ngerti arep cukur ngertine lagi jagong antri cukur. Orang ngerti ya tukang cukure wis mapan nang mburi. Set langsung resik gundul. Masya Allah. Jadi orang niat lah mulane palapan niat gundul. Lah iku padahal kulo tamboten lap sepil mawon krik sepil gak sepil nang besah ya karepmu. Wong cukur sing diganjar akeh kok wedi. Kuatir mau darani orang ganteng jadi mau tetep ganteng lah. Bali tetep aku neng bojone kok bojoku ganteng dewek senajan gundul. Malah barang gundul tambah ganteng kok. Bahwa masyhur terkenal. Wainggolna biarkan istiabah lima kata. Wa pakilan tanpa parakan hajir kuna hajir lah laku cukur. Awit taksir utawa nyendek rambut sinjeneng cukur mesti gundul. Taksir nyendek rambut nyendek rambut kue carangkannya tetap cukur. Carangkana ora taksir namanya. Jalan tadakan isun kalaman ing kala kulan sama cici minuman saking taksir awil halak. Nusukan ing ibadah haji wa utawi Jala ikal masyur kal ka masyur pa ing kula mengalaman ucap ing sun ing kanolak in inna kuli sabun-sabun sici min huma saking taksir awil halak iku istibahatan amrih kawenangan mahdurin kang cilegah asline nyukur rambut kan ora kena barang masuk rukun kita masuki istibah amrih kawenangane perkara sing mikine haram kabeh cukur dadi oleh halak walaisa mukorono mila arkani haji wajib oriko mahdun cinekah walaisa mukorono oriko min arkani haji rukun haji wajib bulan wajib bapak takdim mulai haram dikan ihram ngalal arkani ngerakan ngalal arkani sepira rukun asap kote kang dingin warkanul ngumrah tiut tepira rukun yang ngumrah iku salah santelu ngumrah hanya tiga penak kapo keterangan pipati nusa setengah tulang dan kitabatan wa pipati hal setengah tulang matan arpau asyap arpau siapa arpau ala ihram si ihram ambil nikah dulu ditanengi apa di Hudaybiyah apa di Bir Ali apa di Jirona was waktu apulan toa pasayulan sa'i wal halkulan cukur ambil mikot toa sa'i ihram itu ambil mikot memulai wilayah cara kau ambil mikotnya ya Allahu Akbar itu ambil mikotnya sholat awit taksir tuh nyendek rambut fi ahadil kaulin dalam sejine kaloro bahwa utai ahadil kaulin ala rojihu kaul kang luih onjo kama kau yang terlalu sabang sedingin kau ribal dengan perak wa illa jika tidak walaya kuno mokora ono orono iku minal arkanil ngomong si berapa rukunnya rukunnya berapa wajib atul haji itu berapa wajib haji harul arkanis aliannya rukun iku salah satu asya telu wajib telu ahadua ala ihram si ihram minal mikot saking mikot kadang orang sudah sampai mikot tapi tidak melakukan niat haji kaya wong haji tamato as-sadiqi kang beneri bisamani kelahan mikot zaman zaman yang haji itu dari Syawal sampai Dzulhijjah sampai Dzulqa'dah pasro layali min Dzulhijjah tekau Syawal kamu niat haji ya sudah masuk wilayah haji Wadul kota lantul kota wa asrul lahir sepuluh bengi mintilah hijah wa amma bi nisbati utawi nabun kelawan nisbatakan ilang ngobrol tiga tiba waktu berapa jam minggu serati musikapi di tahun waktu leh ram utawi waktu leh ram oh pas jam minggu serati mau kota musikapi ini tahun iku waktu leh ram ikat dua ram wal mikotul makati mikot makan panggonan lelaki ketua haji pihakil mukim pihakil wong mukim maka to neng Mekah ikut nafsu maka ta kahanane Mekah mulai niatnya dari hotel
kalau orang yang hajinya tamattu atau orang memang asli Mekah. Makian kana iku bangsa Mekah asli anane au afakian uto mancanegara wong tekan wa ma ghairul muqim dan liyane wong mukim di Mekah dan Mekah fa mikotu moko tawi mikote fa mikotu te mikote almo tawa ciukam udalan mil madinah te saking madinah asyaibah iku zul khulefa dul khulefa cara sigi kota bir ali wal mutawajilan kang budalan ila minasyam sangin sam wa misrin misir wal mahrilan mahrib iku al cuhpah tanah cuhpah wal mutawajilan kang budalan binti hamadil yaman sing tihamadil yaman iku yulam lam yulam lam wal tihamatu wal mutawajilan wong kang budalan min najidil hijas sing najidil hijas warna jidil yaman najid iku kornul manazil minal masriki saking masrik dhul ngiraki iku dhul irak wasadu utai kabindone min wajib dhul haji iku romyul jimari malang jumrah hanya wajib umpama orang malang jumrah ya digenteni orang ngelakoni jumrah wasadu utai kabindone karena ini bukan rukun. Iku patuhu ngawitine balang pil kupro kelawan jumrah ngakobah kupro manane ngakobah sumal wusto pil kupro kelawan jumrah ula pil kupro kelawan jumrah ula sumal wusto pengudili wusto summa jumrah til ngakobah timokonuli akobah wayar milan balang kula jamaratin sepen-sepen jumrah saben-saben jumroh ke praktek haji arep kapan? Siapna gambar apa? Ya tegawe kaya debak bisnis laku maring mikot dan kaya asyik laku-laku jalan ngono-ngono medun nginum jam-jam ya sediani jam-jam dibukan dibikin suasana kaya-kaya kita berada di sana. Siap? Ya siapkan tenaga, ya siapkan anggaran dong. Ngongkol, anggap saja kol cowak itu bis. Nanti kita tuap di sana, alun-alun, mamane alun-alun, tuap, alun-alun, gawe kapan alun, tuap, oh, sanginnya dong, sebelah alun-alun. Nanti Ka'bahnya kita bikin lah, anu kita bikin. Bagaimana suasana yang anu? Ngeraya lapangan, kono lapangan, lapangan. Dia nyewa kor. Siap banget ya. Allah siap pisan. Kalau haji 25 juta ya ki ya 25 ribu lah. Angel-angel ngapa? Ngapa? Ya ngu tuku aku wae nginum kok. Ngono dalan semaput kencoten nggo tuku apa nggo tuku bensin nggo gawa mobil kok kayane mantep. Karo gak buku manasik. Allahumma bariklana bima rozaktana wakina adaban narkadab. Insyaallah dengan praktek yang seperti itu langsung paham. Ana wong debat ini orang debat sing biasa ngurusi haji berarti praktek kayak gue loh kalau seperti ini kita paham kalau dijelaskan cuma dalam kitab kita nggak mudeng kiai. Oh ya memang gitu. Cara wong mangan langsung dijelakan kon ngeplok. Nah siji mau diceritani tok, ini sambel rasanya gini. Pedes. Kalau sing ngecut karo nyengir-nyengir diceritani tok ya ora ana rasane, tapi yang ngerti. Kamu akan paham betul insyaallah. Tetinge semangat kari los, penak bok. Siap? Selawen juta. Kelarangan Pak Kiai. Oh nyongoran nampan duitnya kok cekan rompi dari panitia haji kok. Sing daftar haji bayar selawai ibu. Nanti tempatnya kita milih Gor Satria apa alun-alun. Biar kita kayak berangkat sekarang berangkat dari Indonesia serat menuju King Abdul Aziz. Sekali ini tergambar King Abdul Aziz. Biar kayak suasana sebenarnya.
Oh ini di kornun manazil kita niat, monggo niat sedoyo nang mobil. Nawaitu umrotah, mahram tu hilal, mahram tu biha. Lah paling-paling ke penyakit eko sih enggak apa-apa sil. Cepret lah ini yang penyakit ke. Ya, apa mai gue? Sinati sil. Maksudnya dari kita paham, kita dene rezeki bisa mangkat. Wasane utawi kapindone min wajibatil haji kurom yul jimari malang jemran salah segang telu. Wis jemran angkobah. Bisa menghasoyatin kelawan pitung krikil. Kemarin saya lihat di YouTube balang jumroh kayak pure itu bukan balang. Artinya ora paham. Balang jumroh ya kayak gie. Pes. Balang itu kayak gie. Bro. Balang kok pure kayak gie. Sedangkan podo-podo butul itu bukan balang itu melempar. Balang nang bandem cet. Balang. Bismillahirrahmanirrahim. Rajmal li sayatin waridul rahman. Allahu akbar cepret. Wal kurang marem bakya dudukna maring anu jamarot. Jare-jare nduduk setan iki jare-jare. Ndasmu sing dituduk menajang ngantukan nang ngaji. Hasayatin yudul wahidatin ba'da wahidin satu persatu ra kena digegem ra palane kape brul. Walau romo mengkolamon barang hasotain ing kriki loro tak pengatan wahid datan kelawan nambal sepisan husibat muka detung jangankan loro rompulu sisan detung siji walau romo lamang hasotain ing kriki siji wahid datin ing siji sama amrotin balangna pancak balang maning pancak balang pancak maning siji cukup batu siji kena tebalan amring pintu kafa moko cukup wayu startulan den syaratake nopo kono romi kene balang bi kelawan balang iku hajar watu fala yakub fi moko ora cukup apa garuliane watu kan lulu iku jadi lulu lulu ku bandem dicunjung balang na ber ya ora kena wa jasin lan kamping kok manggul semen di balangna. Wasal isu TKP dulu nih, iku alhalku gundul awit taksiru tau nyindek rambut wal abdulu tayi utaman lirau julika dewong lanang iku alhalku cukur gundul jalanang abdulnya cukur gundul krumuta kue jajere domong ikon cukur awit taksiru tau nyindek rambut ku rambut tegawe tawang ngapo jadi tambah ganteng apa orang boten ganteng boten. Wakol hal kau tapi minimalnya cukur, iku isalatu salah si sarotin ngilangi telung rambut. Oh rambutnya papat tok ya, ilangi telung. Bila rok si sang sirah, jangan rambut yang lain. Wah nabung ni dok nak kumise, pagi ini iku lu kumise mawon lah. Oh ngeprah, boten sakit, harus rambut kepala. Rok si. Layakumu orang nganggon-nggoni apa sa'roh herosi rambut liane sirah minih liat seng jenggot wawahiran liane jenggot mako masari nganggon-nggoni sa'roh rosi nganggoni rambut sirah wasunanul haji utai sunai haji kusab'un pitu ahadu utawi salah sisine pitu iku ahadu sisine pitu iku al disi ahadu itu haji nabi itu aku al iprotu haji iprot haji iprot itu mendahulukan haji ngeri akan umroh anggar tamatun disi takkan umroh ngeri akan haji anggar kiron bareng haji karo umroh lah ini kamu yang mau biasanya anggar pemerintah Indonesia kulimarai kon tamatu ingin akan umroh ngeri akan haji sehingga terkena dam karena wis mangsane mikot haji ora mikot.
wa taktimul haji nil haji ala umrati ngerakan umroh bi ayah rumah kelan nyata ihram awal dalam kawetan bil haji kelan haji senajan kamu tekane sawal ya, tekane sawal min mikoti saking mikoti nanti kita siapkan mobil-mobil sing piro rombongan-rombongan ke kan kita berlatih sekalian satu rombongan 10 orang satu karu 10 orang 11 pemimpin berarti 11 nanti isine 4 karu ya. 4 karu berarti 1 karom ya. Berarti 44 dipimpin 1 karom 45 orang satu karom berarti latihan sekaru kini regu desa apa kita bagi ya. Ki ganjil, ya si ganjil itu anak ni angel ngapa? Biaya rumah awal dalam kawitannya bila haji. Sumayarun semua lima tu ilmu kata maring Makkah. Di sini. Wasunanul haji itu sana haji ku sabon pitu ahad sejene pitu sabtul abroti pitu mujeni jenu wautawi. Ego alai protu haji prot wawate haji prot iku taktib haji dan haji alam pertengahan dengan beberapa bi ayah rupa kelan nyata ihram sopa siwong awalan di kawitan dia bin haji dan haji nul mikot isi mikot waya prohulan rampung min husaking haji sumayah ruci wudil metu ngalil makan sing Mekah ila adnal halil maring perak-perak tanah halal ya maring tanem payah rumo kodoli ihram bil umrah tikalan umrah ihram umrah wayati lanakani bil bi amaliha kalang amale umrah walau kisah mo kalampan den walik lam yakmi mo ora cukup ora dadi lam yakun ora ono roniku ibrot jeneng haji ibrot angati walik umrah disit jenengane itu ibrot namanya tamattu wasani adapun yang kedua iku talbiyatu maca talbiyah ya bareng labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak dilaku jajal wis lagu dangdut kenal lagu apa karena sing penting lagu ngono bosen sing tawa yuk jajal labbaik allahumma labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak wa yusannu latin suratakan apa alaik saru kekeakan minah saking talabiyah bida ma'il ihram sepanjang ihram wa yarfa'ul nyeruakan sopa rojil wa lanang sawtang suratnya wong lanang wa terus seru-seru wa terus seru-seru pang labik Allah melebik wadon-wadon silirih wadon sing lanang sing seru walab dua utila fa'ati talbiya iku labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik ini indah bahasane subhanallah sendiko dawuh jadi wong dundang ya kiana sing bentongor apa itu namanya bentongor cicine maning dalem lah kan rada badan patut badan watu dundang sing lanang apa sibuk-sibuk masui masak ngepel ngombe popokan akeh ngundang-undang barang ngapa jangan menjejeli gue dalem nah kan mantan kayane
buket banget. Jerone nikmat bok ya. Dalam lebih-lebih. Lah dalam ketimbalan wonten dawuh nopo. Lah kok jenengane apa jenengane lebek. Itu lebek. Ngger dalam tok urung-urung lebek. Sendiko dawuh. Lah sendiko dawuh katimbalan manane lebek. Lebeka sendiko dawuh dalam ketimbalan. Wis paham manane? Lebeka sendiko dawuh dalam ketimbalan. Apa manane? Mulia apa ora? Lah kok kok dundang ya. Sendiko dawuh dalam ketimbalan badhe jotos kulon apa badhe nah, kan kepenak. Kok ngapa? Allahumma dukusti Allah labbaik sendiko dawuh dalam ketimbalan labbaik la syarika ora ono kang nyikutoni laka dumateng panjenengan labbaik sendiko dawuh dalam ketimbalan innal hamda sesungguhnya hamd puji wan nikmat lan nikmat iku laka namung kagungan panjenengan wal mulka lan kraton iku la syarika iku laka kagungan panjenengan nikmat ya kagungan panjenengan kraton kau dapat jenengan la syarika rodo kanyegon langkah dapat jenengan wa idza farogna rampung menatal bisa baca selawat Allahumma salli ala nabi beri salli wa tabiyah salam selawat ala nabi kanjeng nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad terus nama ning wanas al wasa ala jaluk Allah Subhanahu wa taala al jannati ing swarga wan nikmat lan nikmat warito ulana dunala was ti adala nyon keparoksa minan nar saing kepar Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar talbiyah dok malam baca pun tidak takbiran sebelum kita lempar jumrah dari wukuf Arafah kita malam baca ora takbiran ngutalbian karena ini dawamil ihram kon kita nggo talbian nyung deling-eling nang wong pagi ae niki malam baca takbiran ora nggo talbian sembahyang baca be ora nggo talbian tok talbian nanti berangkat ke masjid karena kesempatan itu hanya ada di situ wasalisu adapun yang ketiga ikut tawaful qudum itu qudum tawaf qudum itu kanggone wong haji apa jenengane ifrad agar haji pertama itu langsung tawaf umroh wayah tasulat dari khusus bi haji kelawan haji apa tuhulu maka tablo maka koplal wukup istirahat wukup biar apa tinggal arab awal mau tablo wongkang umroh ida tawaf pada karena tawaf ida tawaf pada tawaf al umroh tadi tawaf yang umroh aja mau konyukupi an tawaf wil kutum suatu kutum tawaf umroh cukup itu dianggap tawaf kutum warabi tinggal patah iku al mabit itu mabit nginep senajan ora turu berada di Muzdalifah setelah jam 12 malam namanya sudah mabit di Muzdalifah berbeda dengan mabit Mina berada di Mina melebihi 6 jam lebih dari 6 jam berada di Mina namanya sudah mabit di Mina malam dong. Waktu lan milang-milang ing mabit min sunanin saking pira-pira sunah wa tema otis kemaparang yak tadi karena terapik mampu kalam rofi kalame kiai rofi'i lakin nal ladin sabene kaol Bisa teti roto dalam tambah di kitab roto masyarah ilmu hadab iku annal mabit atau muslim mabit bi mustalah berita bi mustalah iba iku wajib pun wajib jere
Kaul satu mengatakan wajib, kaul satu mengatakan sunnah. Al-Khamis itu kaping limane. Iku rokangat tawab, rokangat tawab. Bata biro hesabu se rambungan siwang menu saking tawab. Wa yusallihi malan sholat rokangaten. Khalfal makamin budini makam Ibrahim. Alayhi salatu wassalam. Ayasir ulan macalire bil kiraati kelan wacane bihima. Kelawan rokaten naharun dalam waktu awan ya suruh terseru bihima kelawan rokaten lain dalam waktu wangi wa idha lam yusallihi marikan ora sholat rokaten wal wal mau dunia makam babil hajar mau dunia hajar babil hajar ibanu bunuh hajar ismangil wa ilah jika tidak babil masjid sementing masjid wa ilah jika tidak lagi Fabi ayi mau tingin nanti bangunan seangkara bila haram bising tanah haram. Wadilah yang tanah haram. Wasati suti kapi namai. Kol mapit itu mapit bimina ing mina. Wahada utai mapit bimina. Iku ma barang soha hau kang nyuhakan ing ma sopa robingi kia robingi. Lakin soha hau nyuhakan sopa nawai imam nawawi bisyatati rotin dan bisyatati rotoh. Al wajib ing aran wajib mapit. Wasabiyo tai kami betul ikut tawabul wa tawabata ngindai ratu telkhun cinai metu min makata saing Mekah lunga keluyuran neng jaba Mekah kamu harus wada pamitan masuk kudum lunga maning wada masuk maning kudum ini kehebatan Ka'bah. Lisabari hajan kalau lu ngahaji hajan kane ku haji anane awla utawara haji tawilan ku ato anane kasabari kaya denek kasabari kelingan aw kos aw kosron utawa cindak wa amadak wa mauti barang dakarukan utur ing masabal musane bakiyunus min sunani sebir sunane toab Kaulun ikono dawuh marjuhun kang den onjoaken lakin nal adha tepene kaul kang azhar apa wujubuhu wajib toab tapi bato maksudnya miki tobat wa yatajarrudulan nyepake sepero jolo wong lanang as siapa ing dotot min hubin saking muzah wanaklin lan sandal Wiyal basulan nganggo isaron ing nyamping waritaan lan selendang abiyate ni kang putih karone jati dai ni kang anyar karone wa illa jika tidak ya fanidhi fa ini moko sing penting bersih karone yo baca